Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para muhibin Gus Kautsar, yang semoga senantiasa dibarokahkan ilmunya, semoga juga senantiasa panjang umur dan sehat walafiat. Amin ya robbal alamin. Pusat Makhadul Jam'iyah Darul Hikmah Institut Agama Islam Negeri Kota Kediri, mengadakan ngaji kitab Ta'limul Muta'alim bareng Kiai Haji Muhammad Abdurrahman Al-Kautsar, atau Gus Kautsar. Bagaimana lengkapnya ngaji Gus Muhammad Abdurrahman Al-Kautsar, bersama santri Makhadul Jam'iyah Darul Hikmah, Institut Agama Islam Negeri Kota Kediri? Kita saksikan saja tayangan videonya berikut ini. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولوالدي وللمؤمنين ولجميع المسلمين آمين يا رب العالمين إنك أنت الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنشدت لبعضهم الفقه أنفس شيء أنت ظاهره ما يدرس العلم لم تدرس مفاخره فاجهد لنفسك ما أصبحت تجهله فأول العلم إقبال وآخره إقبال. وكفى بلذة العلم والفقه والفهم دائيا وباعثا للعقل على تحصيل العلم. وكفى بلذة العلم niki nggih napa fajhad li nafsik apa mulai al-fiqhu anfasu syai'in. Kula mboten ngerti. Ngaji kok mulaine tengah yo piye. Pundi niki? Sing pundi niki? Niki ndi? Kak baleni mawon nggih keng mulai al-fiqhu anfasu syai'in niki nggih. Qala al-mu'allif al-fiqhu anfasu syai'in anta zahiruhu. Al-fiqhu utawi fikih iku anfasu syai'in luweh edine perkara. Biasane dimanani luweh edine suwiji-wiji. Edi iku ya kaya jenenge Mas Edi lho. Edi itu indah, Edi itu bagus, Edi itu membanggakan. Anta kang utawi sira iku zahiruhu kang ngumpulake ing syai'. Bapak kula nek manani zahir niku ngumpulake. Padahal az-zuhru iku simpenan, tabungan. Dadi ya terserah lah. Cara mok maknani anta kang utawi sira iku zahiruhu kang nyimpen ing syai' ya gak masalah. Niki makna kula niki ket mulai zaman jahiliyah nggih kitab kula nggih namung niki tok. Lah saestu. Kula niku mboten duwe makna, kabeh niku makna saking bapak kula. Kula ngaji taklim namung teng bapak. Beda dengan beberapa kitab-kitab yang lain. Tapi kula ngaji taklim namung teng abah. Kula nggih kaget wingi ditimbali kalih Pak Solihuddin niku. Kula kan pun jawab moh, mboten Pak aku. Lah kok anu Gus niki maos kitab. Oh nggih aku langsung maca kitab batinku wis cocok ya aku. Tapi ya rada muskil. Kok ono nang kutha maca kitab apa jek payu batinku. Yes, jajal. Al fiqhu anfasu syai'in anta zahiruhu man utawi sapa wong iku yadrus maca man. Iku yadrus maca sapa man. Ayaqra al ilma ing ilmu lam tadrus mongko ora sirna apa mafakhiruhu pira-pira keagungane man. Lam tadrus mongko ora sirna apa mafakhiruhu pira-pira keagungane man. Bahasa Arab iku angel nang kene, padahal iku padha. Dadi darasa yadrusu darsan dirasatan dirasan iku asline lafate padha do. Cuman sing siji iku manane qara'a. Cara bocah saiki nek maknane ndres, tapi sing siji ku maknane afa. Bimaknal afwi, maknane sirna mbusek ilang. Cara bocah SD zaman kuno nyetip. Napa jenenge? Nyetipo lho, Pak. Bingung aku bahasane. Nyetip lho. Wis pokok busek, busek, leres nggih, Pak, leres jenengan busek ya ngoten lho. Artinya wong iku nek duwe ilmu, Mas yo wis mati. Mas yo orangnya sudah tidak ada, tapi karyanya itu tidak akan pernah hilang. Imam Bukhari itu sudah wafat berapa ratus tahun yang lalu. Pada akhirnya sampai hari ini semua tahu. Bagaimana para sahabat-sahabat top sampai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tidak akan pernah wafat. Maka dia didhawuhno ambek Sayyidina Ali, "Al ulama baqun ma baqiyad dahr. Al ulama baquna ma baqiyad dahr. A'yanuhum mafqudah, tapi wa asaruhum fil qulubi maujudah." Ulama itu akan abadi, ulama itu akan ada selamanya. Mungkin secara fisik beliau-beliau sudah meninggalkan kita, tapi wa asaruhum fil qulubi maujudah. Cuman karya-karya beliau, pikiran-pikiran beliau, tinggalan-tinggalan beliau masih bisa kita rasakan sampai hari ini. Waduh. Gak kaya awakmu ngono, ya awakmu sekali hilang ya bablas tenan kowe. Eh. Lah iya jelas bablas lah kowe. Fajhad li nafsika ma asbahta tajhalahu. Fajhad mongko nemen-nemenono sira. Fajhad mongko nemen-nemenono sira. Biasanya nek maknane ngono, artinya kita harus bersungguh-sungguh. Li nafsika krana awake ma ing barang asbahta kang dadi sira, iku tajhaluhu bodho sira ing ma, utawa iku tajhaluhu ora ngerti sapa sira ing ma. Apapun yang kita tidak mampu, apapun yang kita tidak bisa, kita itu harusnya mboten nyap ini ya. Kelemahan kita jadi manusia itu nyaman dengan kebodohan. Padahal cara Abil Hasan Asyadili rahimahullah subhanahu wa taala niku didhawuhaken dosa gedhe iku loro. Isarud dunya, kemudian aridho bil jahli. Awake dhewe buakhil, gak kena ditulungi, ya. Pancen bahil niku rata-rata angel ditulungi. Bahil niku diobati angel. Bahil niku angel diobati. Yang kedua adalah aridho bil jahli. Termasuk dosa fatal itu adalah ketika kita nyaman, kita nggak bisa. Sampeyan duwe kanca pinter gak? Ya, sampean mestinya punya satu angkatan, satu liting, satu napa nggih? Ya sak angkatan kuwi lah katakan. Sak pondok misale, iku mesti ana sing ketok pinter ngono ana. Tapi ana sing pewekok, misale awakmu dhewe. Misale ya kan enek ya. Misale kan ngono ya. Mesti ana ngono iku. Lah, itu ndak masalah. Kita ndak bisa, yang lain bisa nggak masalah. Yang masalah adalah ketika yang nggak bisa itu kemudian merasa wis kabeh takdiri Allah taala. Kabeh wong duwe bagian dhewe-dhewe. Kabeh ya ana nasibe dhewe-dhewe. Lah iku pancen wong ruwet kuwi. Pancen wong ruwet. Kita bisa tidur, kita bisa nyaman ketika kita nggak bisa. Itu kata Abil Hasan As-Sadili adalah dosa yang sangat besar. Sebagaimana kita memiliki sesuatu dan kemudian dibutuhkan orang lain, dibutuhkan lingkungan, kemudian kita eman, kita keberatan mengeluarkan itu, padahal kita sudah tercukupi semuanya, iku yo berat. Wong sugih iku apik, sing gak apik iku terus lek emanan lho. Engko nek wis penyakite mundak parah, bahkan ketika ada orang lain loman, dhek melu eman, gek nyapo ngono iku. Nyapo ngono iku. Ana wong nyumbang piro iku? 1 juta. Masya Allah, gek nyapo ngono iku. Wong gak melu duwe lho. Lho, wonten penyakit model ngoten niku, wonten ngoten niku. Penyakit model ngoten niku wangel tambanane. Gek padahal la yadkhulul jannah bakhilu wala khibbu. Orang yang paling sulit masuk surga itu kata Nabi Isa alaihi salatu wassalam itu dua. Yang pertama orang yang pelit, yang kedua adalah al-khib. Khib kuwi manipulator, apa ya? Bukan pembohong, bukan hanya sekedar pembohong. Jadi begini, khib itu adalah orang yang paling mampu menciptakan suasana seakan-akan A padahal B. Paham ya? Iso bakulan barang ya ngono kuwi, menciptakan seakan-akan itu luar biasa, padahal ya di bawah biasa. Misalnya gitu. Ah, iku khib ya. Tukang ngapusi, tapi kelasnya wis memang tujuannya ngapusi merugikan orang lain. Iya, semacam tukang merekayasa. Tukang merekayasa. Pun nggak terus sih. Pokoknya apa kamu nggak iso pelajari. Apapun itu bentuknya. Apapun. فأول العلم mongko utawi kawitane ilmu. Gak penak iki. فأول العلم, fa iku li ta'lil. فأول العلم krana utawi kawitane ilmu iku إقبال pemadhep. وآخره utawi akhire ilmu khabare mahdzuf, takdiri ya padha. أي إقبال. أي إقبال. Wonten lebet niku didhawuhne, wonten sarai niku didhawuhne. Jadi awakmu belajar, gelem belajar tok, awakmu gelem mondok tok, awakmu gelem ngaji tok, awakmu gelem meningkatkan keilmuan saja. Itu sudah menunjukkan bahwa kamu akan berhasil di masa masa yang akan datang. Kowe gelem budal tok. Sampeyan tahu apal Alfiyah gak? Sampeyan tahu krungu enek bait ngene. Iki bocah-bocah lho, lanang-lanang sing gak patek ganteng lho. ورهبة في الخير ورهبة في الخير خير وأمل. Apa bocah-bocah ngatasi, Pak, muridmu, Pak. بر يزن وليقاس ما لم يقل. ورهبة في الخير. Jadi hanya sekedar pengen baik saja itu sudah istimewa. Sama niku pengen nglakoni apik tok masuk gak ketekan, pengen tok lho. Mergo akeh lho, wong iku pengen apik tok gak duwe. Pengen pinter tok, saman pengen belajar tok masuk pada prakteknya nanti saman gak bisa, itu sudah baik. Kok sampean iso وآخره ya luar biasa. Tapi iso iku kabeh iku من الله ya. Iso iku من الله. Ngaji ku angel, ngaji ku angel. Wong aku kayak cilik dibareng ngaji bapakku gak iso-iso. Ngaji ku angel, tapi gak penting. Bapak ket kula cilik niku bapak kula selalu ndawuhi kula, kowe sementing kowe iki demeno ngaji. Demeno ngaji. Demen, pokoknya demen sih. Mboten nate bapak kula ngengken kula, kowe iki sing pinter, kowe iki sing alim. Mbak gak tahu kula. Le kowe mbok dadi bocah sing pinter. Mboten. Malah bapak kula niku curiga kalih pinter kula niku. Lah saestu, Pak, kula niku nate ujian zaman kuno iku enek istilah Ebtanas. Nggih. Nggih, Pak, nggih. Ebtanas. Niku biji matematika kula saya, nilai matematika saya baik. Kemudian saya tunjukkan kepada bapak saya, kepada orang tua saya. Jawabannya bapak piye? Sing goblok gurumu. Jadi mereka ngasih nilai, memberi nilai yang terlalu baik. Nah, itu dianggap sing goblok gurumu. Ya, bagus itu. Sementing demen, demen sih. وكفى بلذة العلم والفقه والفهم داعيا. وكفى lan cukup apa بلذة العلم, ladzati ilmu. Kula mangkin mboten perlu ngomong nggih. Niki pun cukup nih kula. Ngaji niku sing ngene-ngene iki tok ya. Ngaji kok pidato niku amatir. Ngaji ku sing akeh maca kitab, yakin kuwi. Ora angger tukang pidato iso maca kitab. Tapi wong iso maca kitab kudune mesti iso pidato. Mesti iso pidato. Pidato gampang banget lho, Pak. Makanya bapak kula niku lek nyawang kula diundang wong, gadinge gak karuan, faktor itu mriku. Lah ya mesti, sapa saiki sing gak iso pidato? Sapa saiki wong sakmene mbane gak iso omong? Mesti iso ket diwarai ibuke. Bapak, bapak diwarai ngomong ket isuk. Sampai isuk maneh ambek ibuke. Mosok terus tuwek gak iso omong. Wong pidato kare omong tok lho, Pak. Coba bayangkan kalau ngaji, kalau kita persiapan sekolah misalnya, kalau kita persiapan ngajar misalnya. Kulo niku persiapan, misalnya kulo injing kulo kan ngaji Muslim misalnya teng pondok. Kita itu persiapan mulai habis maghrib, mungkin selesai-selesai jam 11, setengah 12. Hanya untuk ngaji yang mungkin kira-kira sekitar berapa menit? Setengah jam lah, 30 menit, 35 menit. Pidato, nang mobil turu, tangi digugah, langsung omong, Pak. Ya mesti metu toh, Pak. Wong karek omong tok lho, apa to angele? Kan ya amatir gak iso. Wis karek omong ngono tok ae. Wis gak matlah, gak piye, kok arek guacor sailinge apa. Wis ngoten kadang-kadang mulih disangoni lho, Pak. Makanya kula ngomong, tukang pidato ya rasaku kaya wong ngamen. Persis wong ngamen. Wong ngamen niku ya mlebu omahe wong, mlebu pagere wong, kemudian dodok-dodok menyanyikan apa yang ia bisa, apa yang ia punya, satu dua lagu, kemudian pulang membawa sesuatu. Wong pidato ya podo, Pak. Podo persis. Beda ambek ngaji. Ngaji ngedep dampar. Berangkat tidak bawa apa-apa, Penuh dengan tujuan untuk taklim, kemudian pulang juga enggak bawa apa-apa. Makanya wong ngaji ki abot tenan. Wong ngaji ki abot tenan. Oh lho, pidato niku berkate gede dhewe gitu ya. Lha, masyaallah. Jan, mergo aku sering ngelokne ngene iki lho, malah wah dikongkon ning wong tukang pidato. Makane kula wingi diaturi Pak Salahuddin gak gelem. Tapi nalika diomongi maos kitab, Gus. Oh iya, ayo. Batinku neng kutha maca kitab wis pisan-pisan batinku eh. Oke, wa kafa lan cukup apa biladzatil ilmi enake ilmu, wal fikhi lan fikih, wal fahmi lan kefahaman, apane daiyan kang narik wa ba'isan lan kang ngajak lil akili maring wong kang duweni akal ala tahsilil ilmi ing atase ngasilake ilmu. Apane daiyan kang narik wa ba'isan lan kang ngajak lil akili maring wong akil, wong kang pinter, wong kang cerdas, wong kang duweni akal ala tahsilil ilmi ing atase ngasilake ilmu. Seharusnya siapapun dari kita faham, selama kita berkualitas secara keilmuan, maka kita pasti istimewa. Kalau temu pundi pun matur, fa innal insan insanun bima huwa syarifun li ajlihi. Imam Ghazali tegas mengatakan, manusia baru disebut manusia kalau memang ada yang istimewa dalam dirinya. Dan itu adalah keilmuan. Yang membuat kita beda dengan hayawan-hayawan yang lain. Kenapa kita disebut hayawan natik? Itu adalah, nah, kita ini kan sama-sama hayawan. Kita ini hanya bedanya dengan cecak, dengan yang lain. Itu kan hanya kemampuan kita untuk mencerna sesuatu, kemudian mengembangkannya. Boleh jadi kamu di IAIN ini mungkin dapatnya hanya sekian persen misalnya, katakan 10-20%. Tapi nek kowe pancen cerdas tenan, harusnya itu mampu berkembang menjadi 40, 60. Nek cara ning pondok tambahi maneh. Kowe cerdas, ilmu barokah, ilmu manfaat, mesti kowe iso dadi 80%, bahkan mungkin 100%. Nah, kira-kira ngono iku kira-kira. Ojo montak mantuk itu lho, gayamu mantuk-mantuk tapi ya bagus ya. Ya wis lah. Awakmu macak paham, aku bahagia. Ah, ya sing ngono kuwi. Harusnya itu sudah cukup. Lah, saiki enek gak wong goblok ngaku goblok? Enek gak tak kok saiki? Wong bodoh nyaman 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 saiki ngeten, Pak. Jenengan mucal nggih. Santri-santri jenengan, murid-murid jenengan. Jenengan kan ngerti iki murid iki bodoh tenan iki. Terus jenengan lokne, "Kowe kok goblok men ya." Kira-kira sing jenengan lokne niku tersinggung mboten? Loro ati. Loro ati apa gak? Ya ngono kuwi. Makanya Sayyidina Ali ndawuh nih, kafa bil ilmi syarafan ayyadda'iyahu man la yuhsinuhu wa yafraha idza nusiba ilaihi. Ilmu iki istimewa tenan. Pinter iki istimewa tenan. Bahkan saking istimewane, wong sing ora pinter, ora ilmiah, tidak berpendidikan pun suka dan bangga kalau kemudian dianggap pinter. Goblok asline, tapi diarani pinter, iku bangga. Ya, saiki ya, awakmu kan ngerti nek awakmu bodoh. Lah, jujur-jujuran iki, eh. Tapi ketika kemudian ada orang salah paham dan kemudian menganggap kalian semua adalah pinter, bangga ora? Mas yo gak usah mau upload, gak usah mau omong nih, gak usah. Neng hatimu bangga ora? Ketika kamu datang sebagai orang yang memberikan solusi, bangga ora? Bangga. Wa kafa bil jahli dzamman ayyatabarra'a minhu man huwa fihi. Wa kafa bil jahli dzamman ayyatabarra'a minhu man huwa fihi. Bodoh itu pancen dihindari oleh siapapun, bahkan oleh orang bodoh. Wong goblok diarani goblok ya moh-moh tenan. Awakmu kok goblok ngono, aja ngono kowe. Kowe wis leh. Kowe aja sembrono kowe. Lek omong sing penak, diatur lek omong. Lha padahal pancen goblok. Makanya kula kalau di kelas, apalagi kalau saya pas lagi ngajar teman-teman di Pondok Putri misalnya, saya langsung ngomong, kelas ini jangan menggunakan perasaan. Karena hukum itu tidak berkaitan dengan perasaan. Yang adanya benar salah, baik buruk, ayo, solusi atau memang ini buntu. Adanya begitu. Gak usah terlalu piye-piye. Zaman kula jek sekolah, kula nu kan sekolah tengah omah kula dhewe. Guru kula asmane Kiai Najibud Darain saking Trenggalek. Ini kula langsung dakwahaken, "Kausar, semua atribut yang kamu miliki di wilayah ini, tolong kalau masuk kelas saya ditinggal di pintu. Nanti kalau habis sekolah kamu ambil lagi nggak apa-apa." Artinya semua Embel-embel, wah, aku ya anake bapak, aku ya putune mbah, aku iki ponakane Pak D misalnya, terserah lah. Itu tolong dihilangkan dulu. Jangan bawa lah, iya, karena ngantisipasi ngoten niku, mau-mau refleks kita ngomong, "Lah piye?" Saiki guru itu terbatas sekali dan kemudian meminta hasil karya yang luar biasa. Iki podo kambek wong jaluk ukiran yang sangat detail, tapi ndak boleh terlalu banyak memaku dan memalu. Paham ora kowe? Pinginnya kayak ukiran-ukiran zaman kuno sing luar biasa rumitnya, tapi kemudian kita ndak boleh menyentuh kayu itu banyak-banyak, karena ini akan sangat menyakitkan dan melukai. Tolol, Pak. Nah, positif. Makanya Imam Syafi'i langsung dawuh deh, "Wasbir ala murril jafa min muallimi fa inna rusubal ilmi fi nafaratihi." Apapun yang dilakukan oleh guru-guru kita, tolong kita tahan, kita betah-betahkan. Apa, Pak, bahasane Indonesia? Kali ya, gak kok. Dimpet bahasa Indonesia ini lho, napa bahasane? Eh? Ya wes, pokoknya betah-betahno sing sabar awakmu. Mergo guru iku warna-warna. Ana guru iku super sabar. Dan rata-rata guru saya yang sangat sabar, saya tidak memiliki kesan yang mendalam. Guru yang sabar itu biasa-biasa saja. Tidak memberikan nilai-nilai lebih. Ya, saya ngoten tok ya. Tapi tidak membangun kreativitas kita secara maksimal dan tidak memacu kita. Kita ini kan manusia. Bayangno, Kanjeng Nabi wis nebak, sesuk umatku iku mlebu surga diseret. Umat saya itu rata-rata masuk surga itu diseret. Artinya apa? Bahwa ada pemaksaan di sana. Ayo saiki, salat malas ora? Awakmu iki lho, salat iki lho. Berat ora? Istiqomah salat fi awalil waqti dengan penuh kekhusuan, kekhuduan, dengan jamaah. Abot ora? Abot. Harus banyak faktor untuk membuat kita itu ke sana. Salah satunya adalah ditakut-takuti. Artinya rasa takut itu menjadi penting kadang-kadang gitu loh. Rasa takut itu menjadi penting. Makanya Imam Syafi'i, kowe sing sabar nek entuk guru dilalah rodok galak. Fa inna rusubal ilmi fi nafaratihi. Karena seringkali kegagalan kita itu dimulai dari ketidaksiapan kita untuk menerima hal-hal berat yang dibebankan oleh para guru-guru kita. Lah kadang wong tuane yo greget nih wong tuane. "Bapak, ini anak saya laporan. Bapak telah melakukan tindakan-tindakan yang semacam." Aku saiki nyawang, Masya Allah, dilu-dilu KPIAI, dilu-dilu apa ki jenenge, pelanggaran HAM ya toh. Lah aku santri, saya saja tidak merasa menjadi manusia. Aku kan mau wis ngomong, al insan iku insanun bima huwa syarifun li ajlihi. Kita baru disebut manusia kalau memang kita sudah istimewa. Lah kemudian siapa yang hari ini sudah berani mengaku kalau kita sudah punya keistimewaan? Ngacungo, pengen roh. Terus moro-moro menuntut haknya sebagai manusia. Mulai kapan gue jadi menungso? Kamu kalau menjadi manusia, kamu harus menjadi solusi. Kamu harus punya karya. Kamu adalah inspirasi. Dan lain sebagainya. Kamu adalah orang yang benar-benar manfaat keberadaannya di tengah-tengah yang lain. Lah awake dhewe iki sapa? Moro-moro ham ham hum ham hum, wes apa-apaan ya, tapi gak apa-apa, wis manut ya. Gak apa-apa. Waqat yatawalladu lan terkadang metu. Waqat yatawalladu lan terkadang metu apa al kasalu aras-arasen minal balghami krana are riya. Minal balghami krana are riya wa rutubati lan pira-pira teles-telese badan. Ya prinsip awake dhewe kudu menghindari sing jenenge males. Dan males iku macem-macem sebabe. Males iku ana gawan, paham ora? Eh? Kan enek to menungso pancen bathuk-bathukane bathukan males iki pancen enek. Lah tapi itu bisa ditunjang lagi kalau terlalu banyak riya wa rutubat. Intine apa? Aja jal, pengen roh. Al balgham wa rutubat itu kenapa menjadi satu alasan untuk kemudian kita malas? Intinya mek siji tok, kakean mangan. Cuman ini diperhalus oleh Kiai Musonef, oleh mu'alif diperhalus. Kalau mau menasehati kita, kamu jangan banyak-banyak makan dengan istilah kowe aja akan riya. Riya itu faktornya mergo apa namanya? Kondisi di dalam tubuh kita sedang tidak baik-baik saja akibat terlalu banyak makan. Pokok intinya mangan pokoknya. Kowe kakean mangan, lumuhmu teko. Iki bocah-bocah iki, kowe nek luwe banget turumu iso tenang ora? Nah, banget luwe nek awakmu wis dina gak mangan misalnya. Kan gak iso tumakninah turune. Contohnya wong poso lho, duduk-duduk ngelilir, duduk-duduk ngelilir. Kok gak buka-buka, kok gak buka-buka. Eh, lah piye? Turumu 1:30 awan. Ngerti-ngerti kowe jam 2 wis ngelilir. Ya Allah, kok jek suwe men, turu neh. Kowe ndelok film apa? Ndelok India misalnya kowe, eh. Kowe mau ndelok apa cara saiki, ndelok apa jenenge, Pak? Drakor. Hmm? Lah. Oke, kula nate kefitnah drakor, Pak. Lah, saestu ini kisah nyata nih. Satu ketika kula ngaji teng apa ya, lali aku, teng satu universitas di Malang, lupa saya. Lah, kula niku mlebet niku sakderenge maghrib, mungkin sekitar jam 5 atau jam berapa begitu. Kula jam 5 sonten ngoten mlebet, lah lali kula lek ninggal bojo kula teng mobil, Pak. Saya kembali ke mobil lagi, mungkin sekitar 9:30 atau jam 10 malam ya. Dia tetap di universitas itu, saya tidak kemana-mana. Di universitas itu, memang acaranya panjang. Karena kebetulan kalau itu ada beberapa kementerian. Akhirnya kula mlebet malih teng mobil. Lah, kula mlebu mobil niku bojo kula nangis, Pak. Kan kaget kula. Wih, ya Allah, nyapo niku. Tapi gak balik no maneh. Kan gak takoki, sampean nyapo, Dek? Biasanya kan ngoten niku suwi jawabe. Mboten napa-napa. Lah, kula kan tambah panik, eh? Kan biasa ta. Bocah-bocah kan ngono iki gitu. Lah. Sampean nyapo, Dek? Mboten napa-napa. Aku panik. Lah, kamu mikir, loh, kan biasa aku bojo kula niku nunggoni kula teng mobil berjam-jam itu kan biasa. Iki nyapo kok nangisnya sampai koyok ngene. Ternyata mbasan wis mulai gelem omong, cerita. Kula mboten nangis menyang. Kula ndelok drakor. La ilaha illallah. Aku baru roh. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Wah, aku perlu perasaan wis tekan ndi wisan. Ya lho, tenan. Wah, aku wis ngono iki perasaan. Ya Allah, iya ya mungkin pancen kesuwen, mungkin aku salah paling. Aku wis noto bahasa arep njaluk sepuro. Ci arep njaluk sepuro. Ternyata gak sida. Gak sida njaluk sepuro, aku malah pewegel. Alhamdulillah. Lah nggih. Ono-ono ya. Sampai turu, turu mangan, turu mangan, turu mangan. Lumuhmu tambah akeh. Males. Wa tariqu taklilihi, utawi carane ngedhikake ing balgham iku taklilu ta'ami. Kan langsung dijawab kan. Ini intisarinya. Kowe pokoknya pengen gak kakean riya, pengen gak males. Artinya kan ngono. Kowe pengen gak males, taklilu ta'am, ngedhikake panganan. Ngedhikake panganan, mangan aja akeh-akeh. Mergo cara Luqman Al-Hakim, idzam talaatil maidah namatil fikrah. Kalau perut kita terlalu penuh, maka namatil fikrah. Kecerdasan kita menurun. Kecerdasan kita menurun. Wa harisatil hikmah. Kemudian kita sulit untuk mengingat hal-hal baik. Kita sulit untuk kemudian memiliki keinginan untuk melakukan hal-hal yang baik. Yang paling berat wa qa'adatil a'dha anil ibadah. Tubuh kita cukup berat, cukup malas kalau untuk kemudian diajak ibadah. Kenapa orang-orang top zaman kuno, ulama-ulama zaman kuno selalu kuat untuk qiyamil lail, selalu kuat untuk mutalaah kullal lail. Faktornya pancen luwe. Lah, saiki luwe titik Gojek lho. Sekali kebek ngantuke teko. Wes sesuk ae, sesuk ae, sesuk ae, sesuk ae terus, sesuk ae, sesuk ae. Kila den ngendikake iddafaqa, pepetukan ya, ini sepakat, artinya kompak, sepakat lah. Sapa sab'una 70 apane nabi ya nabine ala anna kasratan nisyani ing atase sak tenane akeh-akeh lali iku min kasratil balghami kono akeh riya, wa kasratal balghami lan sak tenane akeh riya iku min kasrati syurbil ma'i kono akeh nginum ing banyu, wa kasrata syurbil ma'i lan sak tenane akeh nginum banyu iku min kasratil akli krono akeh mangan. Intinya mangan, pokoknya mangan aja akeh-akeh. Diet. Wis bingung aku bahasane. Diet. Wajib diet. Terus pokoknya bab iki, dina iki, intisarinya adalah kita wajib diet untuk mencerdaskan bangsa. Wis ngono tok. Wis selesai ya. Wis ngono tok wis intine ya. Nggih lah. Pun kesel nggih. Eh? Wis ta? Ojo akeh-akeh lho, Pak. Gak bagus lho akeh-akeh. Cara taklim iku ngaji ku titik, sak kalimat tapi istiqomah ngono lho eh. Bocah. Niki terus niki babe bab mangan kabeh niki. Wal khubzu utawi roti al yabisu kang garing iku yaqta'u megot apa khubz al balghama ing riya. Wa kadzalan kelawan kaya mengkono-mengkono qat'i akluz zabibi utawi mangan ing anggur garing ala riki ing atase tingkah luwe iku yaqta'u megot apa akal al balghama ing riya. Intinya nggih padha mawon, padha mawon. Hanya saja di dawuh ini mu'alif akan membawa kita atau mengarahkan kita jangan sesekali kita makan sebelum kita lapar. Intinya ngono intine. Dan berhentilah makan sebelum kita ngono, wis bagus, pinter kabeh. Oh, awakmu ngono tok cerdas awakmu. Makanlah sedikit. Jangan sedikit-sedikit. Oh, kira-kira wis ngono kuwi. Ya asline ya wis ngono kuwi ta. Bagus. Tapi yo angel wong saiki pancen warung iku nang ndi ya. Aku mau lewat kene iki lho. Mlebu kene iku. Wah, ono makanan Padang. Aku wis mikir kan. Kok enak panganan enak nang kene ya. Wis macem-macem ya. Godaannya luar biasa. Maklumlah. Ulama kuno itu top-top tenan. Mergo godaane gak sepiro. Warung gak pate enek, HP yo rong enek. Nah, wis GoFood yo gung enek, macem-macem lah. Ulama mbiyen kuno-kuno top-top aja. Kenapa? Al khairu kulluh fittiba'i man salaf. Kalau kamu pengen istimewa, kamu harus ikuti ulama-ulama kuno. Wasyarru kulluh fiktida'i man khalaf. Apa yang dikreasikan oleh orang-orang terkini, ulama-ulama kekinian, itu sama sekali belum teruji. Ini semua dawuh, ini sifatnya mujarobat. Beliau menyampaikan apa yang beliau rasa membuat beliau berhasil dalam belajar. Sifatnya mujarobat, gak kudu ono dalile. Sama tahu krungu gak? Mbah Yai Maimun Zubair mengatakan bahwa kalau kamu punya uang di bulan April, insya Allah di bulan-bulan berikutnya kamu punya uang. Satu itu mujarobat, yang kedua membangun sugesti kita. Saman ngerti apa gak? Saman itu duwe kecenderungan, dokter umum itu kan banyak. Tapi saman punya kecocokan apa tidak? Ah, itu tersugesti biasa. Biasa ngono kuwi biasa. Apa maneh? Coba itu tersugesti gara-gara omongan biasa. Saman tahu kok gak? Iya, dilungas bulan Suro hati-hati loh ya. Kowe tau diomongi ngono ora? Aja biayaan wulan Suro, aja mantu wulan Suro. Lho, enek sing ngono gak? Do adus, aja keres tok sing didusi wulan Suro. Adus ora? Sampeyan Islam kudune adus. Cara Kanjeng Nabi, wong Islam iku tandane diantaranya minimal seminggu pisan adus. Lho, Masya Allah. Aja mau guyu dawuh Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dawuh ngono iku mergo posisine ora ning Kediri, ora ning Jawa Timur, mergo posisine Kanjeng Nabi iku nang Timur Tengah. Di mana situasi tidak seperti kita. Mungkin lho, Tanah mau kowaki dadi emas lho ndak. Indonesia, Pak. Indonesia top-topan tenan. Indonesia hebat tenan. Miniatur surga Indonesia. Cara mbiyen Quran niku didukne nang kene terus kemudian diomongi mlebu surga tajri min tahtihal anhar. Surga itu luar biasa indahnya karena di bawahnya mengalir sungai-sungai yang sangat luar biasa. Lah kene berantas bendino. Loh, iya Pak. Buah-buahan yang selalu ada kayak jeruk, pisang. Kapan kene gak enek? Bener, eh? Kapan gak enek? Enek terus. Oh, buah apa ya enek kene? Saya buah paling aneh mung wong luar negeri sing jenenge duren lho. Kelakon yang kene. Paham ora? Duren. Wes luar biasa tenan. Enek kabeh lek nang kene. Ya tinggal bagaimana kita mensyukuri itu semua. Keindahan Indonesia itu kalau kita ibaratkan manusia itu kayak bakat. Tapi kula niku wong sing cilik ora percaya bakat. Kula niku bakat. Artinya begini, keberhasilan orang ditentukan oleh bakat. Itu saya mulai kecil tidak pernah percaya. Karena bakat itu hanya memudahkan atau mampu membuat kita menjadi ahli. Itu saja. Dan orang itu yang paling penting bisa. Syukur-syukur kalau kemudian berkembang menjadi ahli. Sama tahu krungu menungso jenenge Messi ora? Eh? Oke. Messi iku kok kelahiran Ngadiluwe. Dengan segala bakat yang ia miliki, mungkin nggak Messi itu kemudian menjadi pemain terbaik di dunia? Cara awakmu loh, mungkin Pak. Artinya punya nggak potensi itu? Saiki ono bocah super bakat sebakat Messi, dilahirkan di Cangkring. Karena bakat itu harus ditunjang dengan kemauan yang kuat, lingkungan yang tepat. Kemauan yang kuat, lingkungan yang tepat. Baru dengan bakat yang biasa-biasa saja, tapi kemauannya luar biasa, berada di tangan yang tepat dan lingkungan yang tepat, Cristiano Ronaldo. Imbang kan? Apa yang dicapai oleh Messi, Cristiano Ronaldo mampu mengejarnya dengan baik. Bahkan di beberapa momentum, dia mampu melebihi Messi. Dengan bakat yang biasa-biasa saja. Wong Cristiano Ronaldo iku kudune ndelok pawakane, iku kudune dhek pemain UFC. Bukan pemain bola. Dhek iku kudune pemain karate. Utawa dhek iku kudune apa lah, pawakan kaya ngono kuwi. Sampeyan delok pemain bal top-top donya, pawakane Pele lah, Maradona lah. Belum ada sing duwe pawakan model kaya Kristi kene. Dan Kristi menjawab bahwa kemauan yang kuat, keseriusan yang luar biasa tanpa batas mampu menembus semua itu. Oh no. Awakmu iso, awakmu arep nyapu ae iso, pokoke awakmu tenanan. Bijiddin la bijadin kullu majdi wa hal jaddun bila jiddin bimujdi. Memang kabeh takdir Allah Ta'ala, semua aja. Enek wong sugih mungguhmu faktor usaha apa faktor takdir pangeran? Lho sik to, tak takoki kowe. Ana wong super sukses, itu faktor usaha apa memang sudah dari awal mulai Loh Mahfud biyen, mulai zaman azali iku pancen wis ditakdirne Allah Ta'ala bakal dadi wong sugih kuwi. Usaha gundulmu cepet. Mungkin enggak ada orang yang usahanya luar biasa mulai pagi sampai sore, pagi sampai malam, kemudian tidak menghasilkan apapun. Lha kok iso ngomong usaha piye maksudmu? Kabeh iku pancen takdire Allah Ta'ala, tapi fahal jaddun bila jiddin bimujdi. Cuma ada enggak contoh orang berhasil tanpa usaha? Nah itu baru kamu jawab, enggak ada, bener itu. Nah, itu enggak ada. Dulu saya pernah dibantah sama orang begini, oh, kamu itu jangan malas ya, karena kamu kalau pemalas, kamu tidak mau bersungguh-sungguh, kamu tidak akan pernah menghasilkan apapun. Gus, kadang-kadang sakniki niku tiyang muales niku mualah kathah duwite lho. Oh ngono ya. Contohnya apa contohnya? Contohnya pemain game nih. Sekolah gak gelem, sinau gak gelem, wis ngedep laptop, ngedep monitor. Gak jawab. Ketika dia bergeser main game dari hiburan menjadi sebuah pekerjaan, maka dia punya tanggung jawab. Dan ketika dia punya tanggung jawab, maka kemalasan akan datang. Bocah kuwi nek gak siap melek 3 hari, 4 malam, 5 hari, 6 malam, melek tenan lho. Mangan yo ning kono, ning jeding yo mlayu ndang balik rono. Itu bukan pemalas. Itu tidak bisa dilakukan oleh pemalas. Bagane Muhammad Al-Baqir, As-Sayyid Muhammad Al-Baqir mengatakan, wes aduh cukup iki ngajine, wes iki terakhir iki. Kesel aku. Aku selak gak ngopi kok, iku mau Kemis. Kemis iku sitok-sitoke dina di mana saya libur. Mame Pak Solihuddin malah dibajak rene. Nyekso tenan. Ini terakhir iki. Pokoknya kowe pengen hasil tenan, kowe pengen iso tenan. Dawuhe Muhammad Al-Baqir yang selalu saya ingat. إياك والكسل والضجر فإنهما مفتاح كل شر. إياك والكسل والضجر فإنهما مفتاح كل شر. Asline ngono. Kita kalau mau berhasil jangan sampai punya dua watak. Yang pertama adalah pemalas, yang kedua adalah tukang bosan. Bosenan walean, paham ora? Males bosen itu satu karakter yang sudah mengalir dalam diri kita. Makanya tidak wone جبل الإنسان بالملالة. جبل الإنسان بالملالة. Manusia itu memang diciptakan dengan watak mudah bosan. Mudah bosan. Eta. Kowe klambi anyar ambek klambi lawas gati ndi? Lebih perhatian mana? Yang baru kan? Yo, apa meneh kaya mbak-mbak? Aku mbiyen muskil. Awake dhewe cah lanang ya. Kopiah kan sitok tok ya. Iya, Pak. Nggih betul, Pak. Kopiah niku namung setunggal mawon nggih. Nggih, Pak. Niki kan pun wah من أول حتى الآخر niku bulan nggih. Pokoknya قبل تلون nggih, pokoknya dereng sampai mboten enten jadi sofra. Jadi bergesernya warna itu kita mboten pengen ora. Mbak-mbak ibu. Waduh, bingung bahasanya. Oke. Tapi yang penting itu. Kalau sudah melangkah, kita itu jangan punya dua karakter itu. Jangan mudah malas, jangan mudah bosan. فإنهما مفتاح كل شر. Karena dua hal ini adalah kunci kegagalan, kunci semua hal negatif dan hal buruk yang akan menimpa kita. Kita, korbannya kita sendiri. فإن كسلت لم تؤد حقه. Kamu kalau menjadi pemalas, kamu tidak akan pernah mencapai hal-hal yang besar. Kamu tidak akan pernah menghasilkan sesuatu yang istimewa. Tenan kuwi. Kula wau mriki niku diterne kalih kanca kula bakul jas. Nggih, tadi bakul jas niku nggih. Mas Fitra. Niku nek dia kemudian merasa cukup dengan apa yang ia hasilkan hari ini, apa yang ia napa nggih, apa yang ia bisa lakukan hari ini, kemudian tidak ingin mengembangkan itu semua. Gampangane dia wis duwe pelanggan-pelanggan do teko ning omahe. Terus dia tidak punya inisiatif untuk ngapusi pelanggan yang baru misalnya begitu. Dia tidak akan pernah berkembang. Tapi kan dia selalu berusaha, kemudian masuk kemana, ke instansi apa, ke kelompok mana, masuk terus. Terus, lha iku lek dhek kalah kambek malese, bar. Dia tidak mau meningkatkan kualitasnya. Oh, hari ini jas itu yang baru modelnya begini, harus ia update, cara menjahit yang baru begini, dia harus mengikuti itu. Selesai dia. Pasti selesai. Pasti selesai. وإن ضجرت لم تصبر على حق. Kalau kamu mudah bosan, kamu tidak akan mampu bertahan akan sebuah kebenaran. Itu bukan omongan saya. Itu omongin kitab. Kulo niku mboten duwe bahasa. Saya itu kenapa saya itu selalu ngomong kitab? Karena memang saya tidak pinter noto kata-kata. Kenapa saya tidak pinter noto kata-kata? Karena saya kebetulan ndak sepinter kalian semua yang kebetulan berkesempatan untuk sekolah-sekolah meningkatkan kualitas keilmuan. Lek kula niku pancen ket biyen niku kena penyakit sing pertama niku. Duga kula niku koyo gak duwe cita-cita ngono kula niku. Kowe gak sekolah, mbak-yu kula ngomongi, "Le, kowe sekolah le, kowe anake bapak lanang sitok, kowe sekolah." "Mboten, Mbak, damel nopo?" "Kula gak ngaji mawon." Kok biyen aku nuruti dulur-dulurku sekolah? Aku saiki gak iso ngapusi wong-wong sing ahli sekolah tenan. Ya alhamdulillah. Tapi mboten, kula pancen pun yakin banget bahwa memang takdir saya niku nderekne bapak kula ngaji. Dan kayaknya bakat saya di sana. Kalau boleh saya sebut bakat. Tapi حقيقة الأمر sekali lagi kula niku mboten percaya bakat. Karena top apapun bakatnya, semurni apapun bakat yang ditunjukkan, kalau tidak ada kemauan dan usaha, tolol pasti. Mesti tolol, mesti tolol. Yakin wis, gak mungkin gak. Gak mungkin gak. Kurang hip. Saman pernah dengar pemain namanya Ronaldinho, Pak? Yang dulu di kalau saya biasa biasa jagungan mbek bolo-bolo itu, lek aku lek ngakani Ronaldinho bakul pring. Saya belum pernah melihat orang memiliki bakat pemain bola selengkap Ronaldinho. Awet gak karirnya? Enggak awet. Karir Ronaldinho itu enggak awet. Untuk usianya dia enggak awet. Faktornya apa? Karena dia hanya mengandalkan bakat, tapi sangat malas untuk kemudian mempertahankan apa yang ia mampu, apa yang ia bisa, dan untuk mengembangkannya lagi. Neymar sama saja. Sama saja, dia tidak bisa berkembang dengan cukup. Yes, istimewa, top. Perlahan meredup, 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 meredup. Kristi diguak ning Arab Saudi dibarengne unta. Dikon bal-balan be unta lan kadal Arab. DE panggah trending. Dia tetap dengan gaji yang paling tinggi. Oh, no. Awakmu yo ngono kuwi. Mas yo diguak ning pojokane Kediri. Tapi nek awakmu pancen wis pokoke kuwi aja males, aja gampang waleh. Mergo nek kowe waleh lam tasbir ala. Apa meneh awakmu sesuk nek wis mulai berumah tangga. Nek dilalah Allah Subhanahu wa taala nedirne awakmu payu. Ini menjadi penting sekali untuk kemudian kita sadar bahwa iku kudu diniati sing apik. Harus kamu niati yang baik untuk mempertahankan ini semua. Kecocokan, rasa cinta, ketertarikan itu akan sirna tanpa pupuk dan cara merawat yang baik. Makanya Islam sangat melarang ada hubungan kekeluargaan, ada hubungan pernikahan tanpa dilandasi niat dan keimanan. Gak iso. Ono wong artis ganteng, istrinya cantik. Apakah kemudian menjamin rumah tangga itu akan bertahan? Contoh paling banyak perceraian itu adalah mereka-mereka yang sangat sudah luar biasa secara kehidupan dan finansial dan lain sebagainya. Terus masalahnya apa? Ternyata setelah ditanya, kenapa harus berpisah? Karena memang kita tidak sefrekuensi, kita macam-macam. Makanya ngajiku penting. Ngajiku penting. Belajar iku penting. Apa meneh belajar fikih iku menjadi penting. Mulai mbiyen, Pak, mulai Mbah Nabi Adam diciptakan pendampingnya yang namanya Dewi Hawa. Itu dari awal tidak diciptakan sama dan selamanya tidak akan sama, tidak akan cocok, selamanya nggak akan cocok. Yang ada menyama-nyamakan, mencocok-cocokkan. Lah iya ta, Pak. Bayangno, kowe dilahirkan dari satu rahim, kemudian dididik di satu komunitas, kemudian berjodoh dengan orang yang di ujung sana, dilahirkan dari rahim yang berbeda, dididik dengan cara yang berbeda, hidup dengan komunitas yang berbeda, dengan pola pikir yang berbeda, kemudian bertemu di IAIN dan kemudian merasa harus cocok sampai kiamat. Liyane wong edan gak enek kuwi. Artinya liyane pikirane wong pekok gak enek. Gak ada. Nggak ada ceritanya. Kenapa kamu menikah? Wah, ini jodoh saya ini. Ini jodoh saya. Saya nyaman berada di dekatnya. Blok. Selama iku lafate jek pacaran, keterlibatan setan masih sangat tinggi, semuanya akan nyaman. Semuanya akan ada solusinya karena ada keterlibatan setan di sana. Tapi ketika setan sudah mengundurkan diri karena ada akdin sahihin, yakni akdin nikah, setan sudah terlibat, tidak terlibat. Yang ada hanya kamu dan dia sama-sama berjuang. Lafate tok berjuang. Mulai kapan berjuang itu mudah? Mana aja sampai kowe mau ya Allah, Kok urung payu ya? Syukur ya, alhamdulillah sih. Loh, kok urung payu malah bagus. Apa meneh kowe sing lanang-lanang jomblo-jomblo gak patek payu, bagus. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khairukum ba'dal mi'atin al khafiful hadz alladzi la ahla lahu wala walad. Orang terbaik setelah 200 Hijriah, padahal sekarang sudah 1444 Hijriah. Berarti sudah berapa ratus tahun itu? 1200-an tahun lebih kan? Adalah orang yang ringan beban. Siapa itu Rasulullah? Orang ringan beban. Alladzi la ahla lahu wala walad. Orang yang tidak punya keluarga, tidak punya istri, tidak punya anak. Maka karena Anda adalah umat Rasulullah yang terbaik, saya ucapkan selamat. Selama Anda jomblo, berarti Anda adalah umat terbaik. Bagus. Oh no. Paham? Lah iya. Kalau kamu kemudian bosan, kemudian kok ndak ada ya, dulu saya kalau misalnya WA terus tulisannya mengetik ngono, kok sekarang biasa-biasa saja ya setelah menjadi istri saya kok nggak punya perasaan itu ya, blok. Getaran yang bisa kita pastikan ini adalah penyelamatan bagi kita dan ini sifatnya abadi adalah getaran yang kita bangun antara kita dengan Tuhan, antara kita dengan utusan Tuhan, antara kita dan penyambung diri kita kepada Tuhan, yakni guru-guru kita. Di luar itu semuanya apa-apaan, gak iso, kowe arep nyapo kowe. Tapi ya selamete wong Jawa iku mbiyen nek ndongakne wong dadi manten wis muga-muga iki iso awet, iso sampai teko kaken-kaken ninen-ninen ya bagus. Bagus. Engko lek bar dadi kakek-kakek bledru. Enek maneh mugi-mugi niki hubungan niki pernikahan ini sampai akhirat. Gak mikir sing pidato. Akhirat iki enek surga enek neraka. Iki engko nek pisah ning tengah dalan ya ta. Sitok entuk kutum, cara wong haji kan ngoten nggih. Ada kuota haji itu loh. Sitok entuk kuota masuk surga, yang satu nggak dapat tiket. Makanya kula lek ndongakne gak ganti. Moga-moga hubungan ini bisa langgeng sampai sowan Allah Ta'ala. Karena yang bisa sowan hanya yang selamat. Oh, em nyapa we? Iya toh, sing iso sowan pangeran mek sing selamat tok. Surga sakmono hebate, itu nikmat tertingginya adalah kesempatan kita untuk sowan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mau pikir apa? Mau pikir apa? Mongan mangan. Leh, kowe urusan, kowe iku lho urip kuliner, modar kok pikiran megah kuliner eh. Lha kowe gak tau krungu innallaha yabghadu kulla ja'dhariyin jawadin. Kulla ja'dhariyin jawadin sahabin fil aswaq. Sahabin bil aswaq jifatin bil lail himarin bin nahar. Kemudian alimin bi umurid dunia, jahilin bi umuril akhirah. Allah itu hambanya yang paling nggak suka itu kalau punya sifat jawad, jawad al-mutakabbir al-ghalid. Sakarepe dhewe gumedhe, selalu merasa rendah, selalu menganggap rendah orang lain, jawad. Ja'dori itu ja'dori, itu ja'dori. Ja'dori itu al-mutakabbir al-ghalid. Kuasa, orangnya kasar, sulit untuk dinasehati, semena-mena, sombongnya minta ampun. Yang kedua jawad. Jawad. Jawad itu al-jamu al-manu. Lek kon nyelengi, nek kon nabung pintere gak karuan, nglumpukne dhuwit pintere gak karuan, tapi nek diumumne, besok komplek kita, kamar kita mau ada pengumuman, mau ada gerakan roan bersama, ayo dicat bareng-bareng yuk. Wah, itu langsung macak turu lah. Ngono lho, paham gak? Wis macak-macak gak krungu terus macak, ya Allah hutangku wah, ya apa iki lah. Iku al jamu al manu, iku jawad. Kemudian sakhobin bil aswaq. Kalau di pasar dia akan menghalalkan segala sesuatu, segala cara untuk kemudian dagangannya laku. Dia berani bersumpah, dia berani ngotot, yang penting laku. Kemudian jifatin bilail. Jifatin bilail. Jifatin bilail itu kayak bangkai kalau malam hari. Tuh, tok tangi-tangi Liga Champion. Kowe kuwi aja aneh-aneh kowe. Kowe awakmu ngono kuwi. Tuh, tok tangi-tangi melek nguyuh turu neh. Pancen cah ruwet iki jifatin billail, himarin bin nahar, himarin bin nahar. Alladzi hamuhu atafannun fil makulati wal ladzat. Nah, itu siapa? Ini masuk ke kuliner mau iki lho, makhluk sahidin nang kene iki. Maksudku nang kene iki kuliner kuwi. Alladzi hamuhu atafannun fil makulati wal ladzat. Wong sing melek biar langsung sarapan apa ya? Loh, enek apa ora? Alimin bi umuri dunia, jahilin bi umuril akhirah. Sangat luar biasa terkait keilmuan duniawi, tapi ngajine nol. Lah ini jangan. Muga-muga sampean termasuk bocah sing jamek. Ngajine muktabar, kemudian pendidikan-pendidikan umumnya juga luar biasa. Semoga semuanya saja dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pun lah kula saged namung ngoten, kula ngapunten ingkang agung, kula kak badhe nerusaken perjalanan. Katen kula nggih pancen jadwal kula hahihu lek dinten Kamis niku, kula pun mboten kelingan kali kitab napa-napa, pancen ini adalah hari libur, ini adalah malam Minggu bagi kita para santri. Jadi tolong jangan mengganggu lagi, ngapunten ingkang agung. Akhiran wal afu minkum, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. ولوالدي وللمؤمنين ولجميع المسلمين يا رب العالمين انك انت الرحيم. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا انا نسالك بحق صلاة الفاتحة المعظمة والسبع المثاني والقران العظيم ان تجعلنا من اهل الخير وان تعاملنا معاملتك لاهل الخير وان تؤتينا كل خير وان تفضل علينا بكل خير وان ترزقنا كل خير وان تحفظنا في ديننا وانفسنا اولادنا ازواجنا تلاميذنا مدادنا اصحابنا اخواتنا من كل فتنه ومحنه والضيع ان كل خلق تفضل بكل خير مؤتي كل خير مانع كل ضير يا ارحم الراحمين. ربنا يا ربنا يا الله يسر لنا امورنا كلها ولا تعسر علينا تمم بالخير. ربنا ارزقنا جميعا علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا نافعا واسعا ودعاء مجابا وقلبا خاشعا ولسانا ذكرا يا رب. Ya Allah, Rabbana atina fid dunya rahmah. Ya Allah, min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyida. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like dan subscribe-nya bagi yang belum subscribe. Dan bagi yang sudah subscribe kami ucapkan jazakumullah khairan katsiro. Dan semoga tayangan ngaji kitab Ta'limul Muta'alim Gus Kautsar ini menjadi ilmu yang bermanfaat dan berbarokah di dunia juga berbarokah di akhirat. Dan semoga Gus Kautsar juga senantiasa panjang umur dan sehat walafiat. Amin ya robbal alamin. Akhir kata, ihdinas sirotol mustaqim, wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.